Urip. Aku njaluk pangestumu Joko Pitara kakangku. Iya, Dimas Werkudara. Tak pangestuni Paman Sengkuni. Iya nggih, Bratasena tak pangestuni Kakang Kartomarma. Iya, Dimas Werkudara pangestuni pripun Kakang. Saksena bumi langit Werkudara Bratasena bakal selak. Popo Balabadrana pojok-pojok Angger Bratasena ana syarat-sarana kanggo sliramu gayuh ngelmu kasampurnaning urip. Sepisan Bratasena kudu manjing ana alas Reksamuka siji. Kaping pindho Bratasena kudu manjing ana madyaning samudra Minangkalbu. Alas Reksamuka ya alas Reksamuka nger golek tono kayu gung susuhe angin nger. Alas Reksamuka golati kayu gung susuhe angin leres. Kayu gung susuhe angin. Nah, kaping pindho sliramu yen kudu bisa manjing ana madyaning samudra Minangkalbu. Goletana wujude Perwitasari ger. Golati kayu Banyu Tirta Perwitasari wis sarate yo. Yen sliramu bisa mujudaken apa panyuwunipun bapa sliramu esuk sore bakal tak weceng ngelmu kasampuraning urip. Wah, ono ngendi papan dununge alas Reksamuka? Ana yen krenteging atimu karepe ngalor-ngalor. Yen krenteging atimu ngidul-ngidul. Banjur sekara ndi sing kudu tak cemplungi sakarepmu. Segara Minangkalbu yen krenteging atimu ngulon ya ngulon, yen krenteging atimu ngetan ya ngetan. Maton kowe bisa mujudaken pamundhutipun bapa. Tak jaluk pangestumu Bratasena ora duwe watak maras apa maneh miris satemah muncrating marus. Ya tak jaluk pangasmu Bratasena Werkudara tak goleti kayu gung susun. Yo nggih sing ati-ati, sing ati-ati. Pojok-pojok